Shalom, kula Diaken Reni Anggraini saking GKJ Pengging. Badhe ngaturaken renungan padintenan Sabda Winedhar ingkang karipta dening Ibu Pendeta Wuri Ajeng Septianingrum saking GKJ Slogohimo. Dinten menika Sabtu 18 Juni 2020. Waosan kapendhetaken saking Lukas kalih ayat 50 kalih. Ingkang mekaten suraosipun. Yesus saya mindak ageng lan saya mindak kawicaksanane. Apa dene saya kinasihan dening Allah lan manungsa. Renungan ing dinten menika kaparingan jejer kinasihan dening Allah lan manungsa. Para kinasih ingkang dipun tresnani Gusti, punapa ingkang kita raosaken nalika mangertosi menawi anak kita punika lare ingkang berprestasi wonten ing sekolah, aktif ing organisasi OSIS lan pramuka, ugi sregep peladosan ing gereja, minangka pemain musik lan guru sekolah minggu, temtu minangka tiyang sepuh saestu bombong. Ningali lare sekolah ingkang cantas lan sregep kemawon sampun ngremenaken. Ditambah malih anggenipun leladi ing gereja ugi boten kendhat. Satimbang antawisipun sekolah lan peladosan punika kalebet langka. Boten kathah ingkang saged kados mekaten. Kathah-kathahipun namung saged unggul ing setunggal sisih kemawon. Wonten ing Lukas kalih ayatipun 51 dumugi 50 kalih. Ngewetaken kita dhateng lelampahan nalika Gusti Yesus nderek tiyang sepuhipun nindakaken pangibadah Paskah ing Yerusalem. Ananging nalika tiyang sepuhipun kondur, Gusti Yesus ingkang wedal punika tasih kendel ing Yerusalem. Malah wawan rembag kalian para alim ulama. Tiang kathah sami kaeraman kalian kapinteranipun Gusti Yesus. Anggenipun mangertosi babakan kitab suci. Kaserataken ugi bilih Gusti Yesus sangsaya mindak ageng kinantenan kawicaksanan ingkang ndadosaken kinasihan dening Allah lan manungsa. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, mbok menawi kita sampun nate mireng pamanggih kados mekaten. Mboten napa-napa disengit kalian manungsa. Sauger kinasihan dening Allah. Perkawis punika saged kemawon kalampahan. Ananging menawi saged kita ngudi supados saged kinasihan dening kekalihipun. Awit menawi namung kinasihan dening Allah tanpa kinasihan dening sesami. Gesang kita dados awrat sanget. Mekaten ugi namung kinasihan dening manungsa tanpa kinasihan dening Allah. Gesang kita boten lestari wonten ing kalanggengan. Gusti tansah berkahi. Amin.